Karo selamat malam kekasih gelapku, kalau tiada artinya ngono kuwi. Begadang jangan begadang, ngono kuwi padha. Ning ora ana 4 bar lek niru, sah hukume nang gon hak cipta permusikan Indonesia. Lanjut. Si Donyonglang lho. Dembungane sing kuat. Nek perlu dembunge kudu luwih anas timbang sing ngendang. Mas Entus. Podho-podho tiba suku, wong bagus kuwi akeh ning Mas Entus ki mung siji. Sesuk tak tambah. Delah Mas Entus. Jane mboten anggeta lho, anggeta Entus. Entus. Pandus, pandus, tening puper, pandus. Ya. Kendang loro. Sadulito mel mel ambuing ambuing dole ilir-ilir tandur ini sumilir, ayo podo ngelilir dari tidur panjang. Tidur panjang membuahkan kebodohan lan kemalasan. Bocah angon kue kelawan aku kang podo angon nafsu. Penek no blimbing, blimbing kue pencegah bludruk lan kolesterol tetombo. Isauga pasien salat limang waktu nggih Rama. Kanggo mbasuh dodotira, dodot sandanganing manungsa apes lali bilahi kawan luput. Kumitir bedahing pinggir, ora ana manungsa kang sampurna dole. Damana jlumatana, ayo mifil tole, mifil. Setitik mboko setitik ndandani awak kanggo sebo mengko sore. Yen to tiba-tiba dumadakan malaikat Israel nyegat
karo nyawaning menungso kang wis titiwan cine kapundhut ora bakal gelagapan, sehingga sajroning sakaratul maut mripate ora pecicilan mergane kaget dumadaan utawa cangkeme ora mengo, karena uga kaget nanging siap mental spiritual ngadep sajroning kematian minangka kelahiran aning sajroning alam kubur lan alam kelanggengan. Mumpung jembar kalangane, mumpung padang rembulane, selagi nyawa masih dikandung badan, mumpung ana wektune, mumpung esih urip esih sehat wal afiat, ayo podo tolabul ilmi, podo nyinauni. Setitik mboko setitik yen kowe karawaku gelem lan duweni niat, insya Allah cocok lawan janjine, Pangeran Allah Subhanahu wa taala bakal ngijabahi karo panyuwunmu. Margo sing kuwasa ora bakal ngrobah nasibe manungsa yen ora manungsane dhewe. Ayo dole. Saiki padha sowan ndoro. Ki aku wis cukup, mengko disambung manik sasi mulut ana pegelaran pitung dino, pitung bengi sing menyelenggarakan Pondok Pesantren Nurul Huda. Mengko terakhir penutupe wayangane aku. Mbuh ki kok butuh apa aku ming goro-goro? Ya. Nek butuh ya ora usah nggawa yoga kok omah, yagane cukup iki wae. Heeh. Sing ngendang aji. Iya ibu cakok. Pesen. Nek perut panjeri saiki ya. Men tekane ora terlat. Iki ki kebanan ngerti po. Kebanan kok demenan. Wong kae iki ngitung duit ora iso kok. Temenan kae lugu-lugu ning wong kae ngerti apa ora ngerti nemu dandeng dandeng tatak oh ngono ku nah iya sabetan wayang pamane nganti kalah ya ora mas ya wis ji kowe mengko mipil-mipil nek kowe gelem takon karo Untus engko tak tuduh-tuduke nah nek ora ditakoni iki aku arep ngajari karo wong sing ora takon kok dikira keminter arep menehi karo wong sing ora njaluk mengko dikira semugih ngono lho ji ora mudeng wong buta huruf. Wah, kowe urung keluwiane wong buta huruf kan nabi nek Nabi Muhammad iki buta huruf kok. Nek aji ki ora mung buta huruf ping pancen mo. Budhe dari sini mangke makan. Budhe dari sini mangke makate nunggu benar apa Pak Sutir lho, Pak. Wah, aku nek kelingan. Sinten? Lho, tekane terlat. Waduh, jan kaya Cina iki. Ya wis kok taun ngarep ae. Ayo, Dole, aku njaluk pangkur. Engko sing nembang ben wawin. Hakarya langeneng jiwa. Dawa gending yuto benoko Eyo ye Op win nembang win rujak rujak wesi yeah. Rujak rujak nangku rujak epong rasa jodoh wah bener ya Tru aku tak kira ngene rujak rujak nangku rujak epong rasa jodoh tak kira ngono ku ora